Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. La yastahqiru, orang ngeremehaken. Nek bahasane senori, bangsane nggih Bangilan ngerempehaken, ngemprehaken. Ora ngeremehaken nek cara Jombang. Al-wirda ing wirid, bahwa utawi wirid iku al-a'malu pira-pira amal, as-sholihatu kang bagus, allati kang ta'ammaro kang dadi rame biha kelawan lati opo al-awqatu pira-pira waktu. Amal soleh yang mengisi baik, waktu. Watang kafulan dadi kacegah biya kelawan lati apa al jawarihu piro-piro anggauta. Kacegah anil wukui saking tumibo, saking terjadi. Fil makruhati ing dalem piro-piro perkara kang disengiti. Bialla yaktania kelawan yen to ora merhatiaken bihi kelawan wirid, bala yuwadhiba iku bu niku diwai, bala yuwadhiba lan ora ngelanggengaken alaihi ngatasi wirid illa jahulun angin sapa wong kang bodho, wong kang bodho banget budune. Lima krono barang fi kang tetep ing dalem wirid, bayane minal ubudiyati saking ngemawula lillahi ta'ala maring Allah ta'ala. Wal khuduri lan teka tegese sebo baina yadai ing dalem ngarsane Allah. Watana umi lan ngrasa nikmat bidzikrihi kelawan ngeling-eling Allah. Wali annahu lan krana setune wirid iku yurisu bisa murukaken ku nyebabaken apa wirid bisa nyebabaken taswiyatal batini ing bersihi batin, wajal bal anwari lan narik pira-pira nur. Baya utawi anwar iku alwaridatu pira-pira warid, pira-pira perkara kang tumeka ing dalem jerone ati. Fatasyawufu mongko utawi kepingin laha maring waridat ma'a adamil iktinai ing dalem sartane ora merhatiaken bima kelawan barang yajlibu kang narik apa ma ha ing waridat iku minah jali setengah saking budhu
kudu wal khumki lan kumprung. Sumadakara mongko kari-kari nutur sapa musannif nutur annalahu ing setune iku kaduwe wirid maziyatan ana kelebihan ana kautaman al waridi ngatasi warid min wajah ini saking arah luru asyara kang awe isyarah sapa musannif ila awali maring wajah kang awal biqolihi kelawan dawe musannif al waridu utawi warid bahwa utawi warid iku ma barang yaridu kang tumeka apa ma ala batinil abdi ing atase atine kawula bayane ma minal ma'arifi saking pira-pira makrifat arabbaniyati kang bangsa pangeran wala taifi lan pira-pira perkara kang lembut arwahaniyati kang bangsa ruh Waya utawi lataif ruhaniyah iku al anwaru pira-pira nur pira-pira pepadang allati kang yansyarihu kang dadi jembar biha kelawan lati apa sadruhu dadane abet wayastaniru lan dadi padang biha kelawan lati apa qalbuhu atine abet wasirruhu lan jerone atine abet iku yujadu ditemu apa warid fidaril akhirati ing dalem alam akhirat wal wirdu utawi wirid iku yantawi kalempit apa wirid binti wa ihadihi dari sebab kalempite iki alam dunya ayafna tegese sirna apa wirid bifana iha sebab sirnane hadhihi dar wa aulama utawi luweh utama-utamane barang yuk tanah kang den perhatikaken apa bihimma iku ma barang la yukhlafu kang ora kena diganti apa wujuduhu wujude ma payambaghi mongko sayukja lil abdi kedue kawula apa ayas taksira yen to ngakeh-ngakehaken sapa abet minal aurati saking pira-pira wirid qabla fawatiha ing dalem sadurunge pote aurat idza lam yumkinhu tatkalane ora kongang ing abet apa khalfuma ngganteni barang fata kang pot apa ma minha saking aurat wa ilasani lan isyarah maring kelebihan utawa wajah kang kaping pindho biqolihi kelawan dawe musannif al wirdu utawi wirid iku wa utawi wirid iku wa utawi Allah iku talibuhu kang nuntut ing wirid mingka saking sira wal waridulan utawi warid iku anta utawi sira iku tatlubuhu nyuprih sapa sira ing warid minhu saking Allah wa aina lan iku ing dalem endi panggonan utawi ing dalem endi enggon ma utawi barang
wa kang utawi Allah iku talibuhu dat kang nyuprih ing ma mingka saking sira mimma saking barang wa kang utawi ma iku matlabuka panyuprih ira minu saking Allah. Yani ngersakaken sapa musannif ngesaken anal wirda ing sak temene wirid iku wa utawi wirid iku hakullahi hake Gusti Allah mingka saking sira. Bal waridu utai warid huwa ya warid iku hakuka hak ira minu saking Allah. Wa qiyamuka lan utawi oleh jumenengi sira bi hukukihi klan pira-pira hake Allah alaika ing ngatasi sira iku aula luwih utama wa al yakulan luwih patut bil ubudiyati kelawan ngemawula mintolabika tinimbang panyuprih ira hududaka ing pira-pira bagian ira wa wukufiha wa wukufika lan ngadeg ira mahasatane hudud wa atalan nekani sapa musannifu musannif bidzalika kelawan dawuh nekaaken irsyadan nekani irsadan halih nuduhaken lil muridina maring para murid kabeh aladina rupane wong akeh yatasawwafuna kang padha bronto padha kepengin sapa ladina ila waridati maring pira-pira warid wayatrukuna padha ninggal sapa ladina padha ninggal al aurata ing pira-pira wirid wa yastaqiruna lan padha ngremehaken sapa ladina ing aurat wadzalika te mengkono tasawuf lan tarku bronto maring warid ning tinggal wirid iku minal jali setengah saking goblok tengah saking bodho bisa marotiha klan pira-pira buai wirid walidzal krono iki taklil lam yatruk ora ninggal sapa al arifun wong kang ahli makrifat auradahum ing pira-pira wiridi arifun ma tamakkunihim sartane mapane arifin fi akhwalihim ing dalam pira-pira tingkai arifin aksaro halih luweh akeh minal muridina saking para murid saking utawa tinimbang para murid para bapak, para ibu ingkang teng jurune kurung pengen garis niku asline hikmah dene jabane kurung niku penjabaran la yastahqiru al wirda illa jahulun al waridu yujadu fid daril akhirah wal wirdu yantawi bintiwa ihadihi dari wa awlama yu'tana bihi ma la yukhlafu wujuduhu al wirdu huwa talibuhu minka wal waridu anta tatlubuhu minhu
Wa aina ma huwa talibuhu minka mimma huwa matlabuka minhu. Kula baleni nggih. Padha-padhane niku sik mboten kleru. La yastahqirul wirda illa jahul. Niku sak padha. Al waridu yujadu fid daril akhirah. Sak padha maneh. Bal wirdu yantawi bintiwa ihadhihi dar. Sak padha maneh. Wa awlama yu'tana bihi ma la yukhlafu wujuduhu. Sak padha. Al wirdu huwa talibuhu minka bal waridu anta tatlubuhu minhu. Wa aina ma huwa talibuhu minka mimma huwa matlabuka minhu. Kula waca terjemahe alon-alon pilih sempat menulis. Tidak akan meremehkan wirid. Kecuali orang yang bodoh. Buka kurung sangat tolol. Karunia Allah buka kurung warid tutup kurung terdapat di akhirat. Tetapi wirid akan habis dengan habisnya dunia. Dan sebaik-baik yang harus diperhatikan oleh seseorang ialah sesuatu yang tidak kunjung habis. Wirid itu sesuatu yang dituntut Allah darimu. Sedangkan warid itu adalah sesuatu yang engkau harapkan dari Allah. Maka di manakah letak perbandingan antara sesuatu yang dituntut Allah darimu dengan harapanmu dari Allah? Para bapak niki terjemah secara global. Walaupun sudah diterjemah niki tasih sulit dipahami. Pertama, kula badhe ngaturaken apa iku wirid lan apa iku warid.
Wirid ialah segala macam bentuk ibadah lahir dan batin, baik yang wajib maupun yang sunat. Sedangkan warid ialah pemberian-pemberian Allah dalam hati hamba yang berupa keterangan hati, nur cahaya, dan kesenangan berbuat ibadah. Taufik dan hidayahnya. Definisi menurut satu pendapat. Dan niki definisi menurut kitab sing nembe kita waos. Wirid ialah semua amal yang soleh yang untuk mengisi semua waktu. Dan dapat mencegah semua anggota dari perbuatan-perbuatan yang tidak disenangi. Pun niku definisi nurut kitab niki. Wirid para iblan para bapak niki ampun dipahami kados dene sing diwaca badane salat. Ampun niku tok. Niku nggih wirid tapi sebagian dari arti wirid. Di wirid niku semua amal perbuatan ingkang soleh. Gampange sing dilakoni secara ajeg, dilakoni ajeg untuk mengisi semua waktu agar waktu itu terisi sesuatu yang baik. Cobi kula terangaken mulai saking ba'da subuh. Ba'da subuh setelah kita bersolat jamaah subuh, kita baca astagfirullahaladzim sak tutuke sampai donga. Sawise maca wirid astagfirullahaladzim sampai donga, terus banjur kula sampean kabeh maca malih
amalan-amalan yang ditugasi guru. Kapane sadiriyah nggih maca Fatihah, maca syahadat, maca takbir dan seterusnya. Kalau bisa diamalkan sampai terbit matahari. Niki tergantung teng kemampuan kita masing-masing. Tergantung tugas kita masing-masing, tergantung profesi kita masing-masing. Sing kula terangaken niki kanggene murid sing profesine niku termasuk mutajarid. Mutajarid niku wong sing melulu ibadah. Sing melulu ibadah. Mengki kangge mutaharif beda. Mutaharif ku wong sing tasik kerja. Niku beda malih. Niki kula tak nerangaken sing mutajarid dhisik. Nggih. Aja kesusu ati sampean bantah. Ku sik tak terangno mutajarid lah kula nek teng pasar yo napa. Iku ana dhewe iku terangane ana dhewe. Ene ngaji hikam kudu dipilah-pilah. Nek ora dipilah-pilah salah paham sing diterangno mutajarid tok akhire sing masar nyang pasar malih mogok. Aku moh ning pasar. Po, lah aku ngaji hikam. Keterangan hikam ngono iku. Dadi wis gak nyambut gawe. Sampeyan wis ning pasar. Lah iku wong kebelasuk niku. Niki kula nerangken sing mutajarid lil ibadah. Sabadane matahari terbit menawi bulatan matahari sampun nampak kaya tampah tapi rupane abang. Niku mulai sembahyang. Jenenge sembahyang salat isyraq. Salat isyraq sembahyang mencorongi matahari. Niki namung kalih rakaat. Mangke menawi matahari niki sampun dhuwur kira-kira setinggi tombak. Nek disawang ngoten kira-kira setinggi tombak, kira-kira 2 meter. Seterusnya niki enten penggawean amal soleh jenenge salat duha. Salat duha niki jumlah seluruhnya 12 rakaat. Tapi yang dibiasakan kalian Kanjeng Nabi 8 rakaat. Sabadane salat duha mangke terus nyandak Al-Qur'an. Saman waca Qur'an. Terus nek Qur'an niki wis bosen nggih. Zikir. Zikire ngangge zikir lisan lan zikir ati. Zikir lisan, zikir ati. Maca la ilaha illallah lisane muni atine la maksuda illallah. Mungkin nek mun kesel lisane kesel kare atine tok sing muni. Nggih. Allah, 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 Allah. Nggih. Niku jenenge zikir khafi. Pun mungkin menawi pun bosen nggih ganti amalan sanes maca sholawat, maca istighfar. Sampai kira-kira jam 11 utawa setengah 12. Bar niku nembe tilem jenenge tilem qailulah. Qailulah aku tidur di siang hari.
Mungkin menawi sampun zuhur nggih berangkat jamaah zuhur. Terus nglakoni wiridan malih bar ngoten terus maca Quran malih, kesel maca niku zikir, maca selawat sampai asar. Asar mengki budal malih jamaah malih terus sampai malam. Kira-kira jam 09.00 sampeyan tilem. Ya, jam 09.00 tilem. Nek saja ana penggawean ya rada akhir titik, engko jam 2 tangi. Salat lel sampai subuh. Niki mutajarid lho. Mengko ana sing mutaharif. Mutaharif niku tasik kerja ning pasar, kerja ning warung, kerja ning pabrik, kerja ning kantor. Ya aja ngono, nek kerja ning kantor teko wis jam 11, kok sampeyane Pak isik duha. Nah, Pak Bupati ning ngene modele buyar wonge. Niku sing kula critakaken niku sing mutajarid lil ibadah. Wong sing penggaweane hanya melulu ibadah. Menawi mutaharif nggih kerja ning pasar tapi jok lali. Niate kerja, niat golek rezeki sing halal kanggo alate ibadah. Ojo lali niki. Di dalam perjalanan ojo sampai lali maca istighfar, maca sholawat, maca al-baqiyatu sholihah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ojo lali maca hauqalah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil adhim. Niki sing mutaharif, sing kerjane tengene toko nggih ngoten. Nggih. Mangke kula critakno Syekh Junaid senajan dadi Sultanil Aulia niku tasih teng toko. Mboten kok tinggal toko meneng silotok niku mboten. Mergo panjen bagiane saking Gusti Allah piyambake tasih kerja. Ning senajan teng toko badhe buka toko niku salat dhisik 400 rakaat. Loh, aman kok guyu panjen Sultanul Aulia kok. Lah menawi sampun tutup toko nggih ngoten, nglembrehno selambu mlebu ning kamare toko sembayang dhisik 400 rakaat baru pulang ke rumah. Kerja nek kula jenengan ora kuat semono ya maca istighfar, maca selawat ning gone toko. Nek ana wong tuku lesane meneng atine sing muni Allah, Allah. Sing kula critakno kabeh niku wau napa niku astagfirullahaladzim, kalimat-kalimat yang dibaca sampai donga, kalimat-kalimat yang ditugasi guru mursyid, salat isyraq, salat duha, maca Al-Qur'an, berpuasa dan lain sebagainya sing kanggo ngisi seluruh waktu dengan ibadah iku jenenge wirid. Aja salah paham lho. Dadi salat sing dilakoni secara ajeg untuk mengisi waktu nggih. Dengan ibadah. Wong kapan ngisi waktu dengan ibadah? Maca Quran.
Kira-kira cangkeme iso ngrasani? Saged? Bismillahirrahmanirrahim mbek ngrasani? Mboten saged. Mengisi waktu dengan baca selawat kira-kira cangkeme adu-adu saged? Mengisi waktu dengan baca la haula wala quwata illa billahil ali adim ngilok-ngilokno wong saged? Mboten saged. Mulane wau didhawuhaken wirid iku semua amal soleh yang untuk mengisi waktu dengan ibadah. Ya masoleh niku wau. Dan untuk mencegah semua anggota dari perbuatan yang tidak disenangi. Kapan waktu sudah terisi dengan baca Quran, lesane gak kober ngrasani. Lesane gak kober nggih adu-adu, gak kober ngilok-ngilokno wong. Nah, iku jenenge wirid. Nah, kapan nih koyok ngeten akhiri dos pundi? Ati niku dadi padang. Nggih. Ati niku dadi padang, dodone dadi jembar. Rasane enak dodone. Tapi nek kula sampean kabeh ora wirid, lesane kok ngrasani wong, lesane ngelokno wong, dodo sampean mesti rupek rasane. Lah iya, lah wong preman kok tak lokno. Preman kok tak lokno. Maka saya harus menerima akibatnya. Suatu saat mungkin guluku mungkin digorok ambek preman. Wong nek wis mikiri ngene dodone sumpek napa jembar? Sumpek. Di kapan diisi dengan wirid atine padang, nggih, lajeng dodone jembar, lega rasane, lega. Nggih. Para bapak lan para ibu niku wau jenenge wirid. Di wirid itu segala macam amal yang soleh, baik niku kalimat-kalimat sing diwaca, sing jenenge istighfar, sing jenenge sholawat, sing jenenge al-baqiyatus sholihah, sing jenenge hauqalah, lan sanes-sanese tasbih, kalimah thayyibah dan lain-lain niku jenenge wirid. Salat isyraq sing dilakoni secara ajeg wirid. Duha sing dilakoni secara ajeg wirid. Maca Al-Qur'an sing dilakoni ajeg jenenge wirid. Lah wirid niki mempunyai maziyah, mempunyai keutamaan, nggih. Kehebatan. Krana wirid niku anggadhahi kehebatan, banjur wong kok ora gelem wirid iku jenenge wong goblok. Wong goblok. Kehebatane macem-macem. Terutama kehebatannya mesti mengandung warid. Para bapak, para ibu, upamane kula gambaraken wong seneng donya. Wong seneng donya. Jarene senengane donya, golek donya. Terus orang merhatekno duit, nggih. Niku kira-kira wong pinter napa wong goblok? Goblok. Niki cara urusan donya lho. Mergo duit iku kanggo tuku sandangan kenek. Duit kanggo tuku kendaraan kenek. Duit kanggo omah kenek. Duit kanggo tuku buku kenek, duit kanggo lunga dokter kenek, duit kanggo tuku obat kenek, duit kanggo mangan enak kenek, kanggo ngombe enak kenek, kanggo turu hotel kenek, ngajak gadis neng hotel kenek.
Lho kok wong gak merhatekno duit iku jenenge goblok. Jenenge jahul. Jahul iku goblok sing nemen. Nek jahil niku wong bodoh, nek jahul iku paudu. Bodoh. Tolol sing nemen. Lo jerene seneng dunya kok duit gak arep, iku jenenge goblok. Lah wong pengen akhirat kok gak gelem wirid jenenge goblok. Lo jerene pengen cedek Gusti Allah, jerene pengen atine padang, jerene pengen selamat dunya akhirat, jerene pengen midodari sing mentul-mentul. Gak gelem wirid iku jenenge goblok. Mergo kabeh itu bisa diperoleh dengan wirid. Bisa diperoleh dengan wirid. Nah, para ibu lan para bapak, sekarang apa artinya warid? Warid wau pendapat-pendapat lain sing kula waca sing dhisik. Niki pendapate kitab niki. Niki sing nyarai kitab niki jenenge Syekh Abdul Wahab Ad-Dasuki. Dengene mastani al-warid, warid itu ialah pemberian-pemberian Allah yang dimasukkan di dalam hati hamba, yang masuk di dalam hati hamba, termasuk kemakrifatan tentang Allah, tentang nur yang membuat dada menjadi lapang dan nur yang membuat hati menjadi terang. Iku jenenge warid. Warid kemakrifatan yang masuk di hati. Nggih, menawi kita contohaken nalika Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku digodha kalian iblis. Iblis niku berbentuk nur. Sret nur niku terus muni ana rabbukumul a'la. Saya adalah Tuhanmu yang berderajat yang luhur. Lah nalika enten cahaya sing mengaku sebagai Tuhan yang bersifat luhur, niku enten pengertian sing masuk ning jerone Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Pengertian apa? Kemakrifatan. Kemakrifatan robbani, robbaniyah, kemakrifatan ilahiyah. Syekh Abdul Qadir Jailani paham, mengerti bahwa itu bukan Tuhan. Itu bukan Tuhan, tapi itu adalah iblis, sekalipun bentuknya bentuk ya seperti cahaya seret ya, itu bukan Tuhan. Makanya Syekh Abdul Qadir Jailani mengatakan iksya ya lain, diam kau wahai orang yang dilaknat, diam kau.
Pengertian yang masuk di hati Sultan Aulia apa? Allah itu tidak ada jisimnya. Allah itu tidak ada jirimnya. Kalau sesuatu itu berupa cahaya, sesuatu itu berupa bau, ambu, gondo, sesuatu itu berupa suara, ini semuanya adalah berjisim. Bahkan sesuatu yang bisa ditangkap dengan salah satu panca indera itu namanya jismun kafif. Itu namanya adalah jisim kasar. Berupa sinar. Bisa dilihat mata, namanya jisim kasar. Ada suaranya, ana rabbukumul a'la, bisa didengar jisim kasar. Seandainya itu bisa dicium berupa bau, gondo, itu namanya jisim kasar. Allah itu tidak punya jisim, jisim halus pun tidak punya. Jisim halus dipandang mata tidak tampak, didengar telinga tidak tertangkap, disium dengan hidung ora krasa. Itu jisim halus seperti roh, jisim halus seperti malaikat, jisim halus. Ya. Ini tidak bisa dipandang mata. Lalu ada dulu tuh orang bisa melihat malaikat yang melihat hatinya, yang melihat hatinya. Lu para bapak dan para ibu, hati Syekh Abdul Qadir Jailani ngerti itu bukan Allah. Makanya langsung dibentak, iksa ya lain, diam kau wahai orang yang dilaknat. Niki jenenge diparingi kemakrifatan robbaniyah, kemakrifatan ilahiyah. Para bapak lan para ibu, termasuk lataif hal-hal yang halus. Pernah Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani ini akan naik ke podium. Kemudian akhirnya masih terdiam di bawah. Belum jadi naik. Kemudian beliau hanya diam, menundukkan kepala. Beliau hanya mengatakan inggih, inggih, inggih. Masih di bawah, belum naik ke atas podium. Kemudian setelah beliau naik ke podium dan kemudian selesai beliau menyampaikan sesuatu, ditanya, dengan mau kok mandek mawon tengandap, kok namun menundukkan kepala, inggih, inggih, terus pundi? Iya mergo ning podium undak sing dhuwur dhewe ana Rasulullah. Dia hadirin tidak tahu anak Rasulullah, ada ruh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang di atas podium. Kanjeng Nabi ku bener wis sedo tapi sik gesang. Nggih. Tengene dibak sampai nek enten kibabul hayyi lahat wal madorib. Kibabul hayyi, kubai cungkupe Nabi yang masih hidup. Nabi ku bener-bener sedo arane tapi masih hidup, masih sering mendatangi wali-wali keturunan Kanjeng Nabi sing di sofa wal wafa. Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani diberi kemakrifatan. Kemakrifatan itu ada Kanjeng Nabi di atas podium. Inggih mergo didhawuhi Kanjeng Nabi. Nah niki jenenge warid. Sing dadekno dodo niku jembar, sing dadekno ati niki padang. Sebab napa? Sebab setiap amal sing soleh niku mesti mengandung cahaya. Mengandung cahaya.
Kondisi ini kabeh panganan iku mesti mengandung gizi, nggih mboten? Nggih. Nggih, niki wong sing ahli, nggih, ahli kesehatan. Tempe iku ngandung ngene, tahu ngandung ngene. Kapane kangkung ngambek bayem nggaraya samurat. Ngandung ngene, emping napa jenenge melinjo ngare ngene. Niki kabeh niki mengandung, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim ba'amna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani Rabbi di barakatihim wa dinal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.